kalah Petroklo Sultan Barat. Was oh pasti urip no aku yang grenek wong wedok positif urip ho. Becik bisa amandemo baris baris kang prayit lo oh ana apa Petruk brangkangan ora bisa ngadreg. Aduh sinuwun punta dewa ngaturaken kedrawasan sak menika saya kawiyak wadinipun Ratu Mandura. Nopo enten lho nyuwun pangapura Petruk Nata Mandura kena ngapa nyuwun pangapunten nopo enten critane Ratu Mandura kok nyokot gulu lho ndara sing digigit gulune sapa niki gulu kula dicokot karo Ratu Mandura wis to wis iku karma pala ya ngono kuwi Tru wong ki yen seneng nyokot gulune wong wedok entek-entekane cokot buta ngono kuwi. Ora tahu lah syah. Niki coro etungan meniko ganjil doro. Banjur kanggu ngenepi kepiye Petruk. Menawi kepareng. Nadyan mung sak menit kulo ngampil kalimo sodo doro. Nyonyok Petruk kantong bolong. Bodun pamit pun tambahin panges Doro Punta Dewa. Tan mendo ing beboyo nenggi sang kantong bolong amusti senjoto postoko jimat hamus kalimo soto mangkono trajange kaya wong setanen nenggi Narendra Mandura Prabu Baladewa ing cipto nedya mrawasa dumateng kantong bolong den ungkuli kalimo soto kobong ilang wujute Ratu Mandura babar podo sakolo sejati ini sang Joromoyo. Ayo Petruk kantong bolong mandek. Kabar kang nyebar warta kang rata
Mending gon ngendi papan lamun to mundi kalima soto limang perkoro kanggo tambane negara duwe kadigdayan linuwih kaya Ngamarta. Yen dak tutukne aku dhewe sing remuk bubuk tadi rempon nyuwun pangapunten Ibu Betari Durga. Turke gunging panuwun ya Petruk nyatane sing bisa madangi pepeteng udari marang reruwet dudu prajurit negara dudu senopati lan Sentana Praja
senajan to kowe wong cilik oklak-aklik ning gawe labuh labet marang negara Ngamarta, Pindruk. Wah, babar pisan ora duka mono. Ing atase kowe wong pidak pejaraan saudon saurupan kawula cilik. Parandine kowe wamyak warana ingkang luwih putih. Negara awit laku citra Indrajala sing ditindakake mungsuh ingkang rika-rika bimpa ratu mantua aku ngaturke panuwun Petruk aku ngaturke banget panuwun tarima kasih marang jeneng sira Petruk nggih mboten dados menapa pancen menika sampun dados kewajiban kula Ndara. Nggih yen tetela kados mekaten kula ngaturaken panuwun padhang tetrawangan manah kula sak sampunipun mirengaken ingkang dados sabda tama paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Petruk Yayi Werkudara. Wah, marang kakangku piye Arjuna inggih wonten dawuh Prabu. Aja wedi kangelan kaya ayo bebarengan ora keri kantinen. Kembar kemani anakku lo sadio soan oning klampis ireng nuningge mangisto akan jauh hola bu. Monggo dorok lo dere akan wonten ing klampis ireng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kang Gareng. Waalaikumsalam ya, Truk.
Ripalungguhan niki awak dhewe tinimbalan nang daleme bapa. Ngateman dalah Ibu Juyati. Oh, wis tenang. Heeh ya, Truk. Heeh. Ripalungguhan niki acarane apa, Truk? Acarane yen ora kleru kuwi bojo krama utawa pala krama, Gong. Wah. Sapa mantene? Nenggih. Nimas Ayu Uswatun Hasanah dalah. Kang Mas Bagus Ahmad Bambang Pramono Hadi. Oh iya wes ndak dongake mugiya dadi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah diparingi momongan sing pindhane kadya golek kencana sing bisa tata jalma. Amin Allahumma. Lan muga-muga kula nderek ndedonga marang bapa ngateman sak keluarga mugiya tansah murah sandang murah pangan tinebene saking balak sengkala cinaketna marang wahyuning Ilahi. Amin Allahumma. Ngono kuwi bae. Ki wis tenang serang kaya sore mau. Wis kandhani. Sore mau diwut ya, Gong. Iwut wae. Wis nganti wis ndandut tok isi. Ya wis ora apa-apa. Iki mau wonten sing nyuwun ya kuwi palak pangkur palaran. Mumpung wancine gara-gara. Ayo Truk, iya. Aku pengen ular kambang cakepane engko Nimas Ratu kali nyamat, wis. Oh kaya ngono. Heeh, panarane wis apik. Sapa iki Truk? Wah, panjenengane Bu Sri Mukti. Sore mau wonten sing nyuwun ning sore mau dereng dipinangkani saking Bapak Sutyono nyuwun pangapunten nggih Bapak. Ri palungguhan dalu punika ing wanci gara-gara kula paringi. Ah wis ngono wonge mulih apa, Truk? Ah wis mulih ora mulih wis pokok dikeki mesake lho. Ah ayo, Truk. Iya wis idep-idep kaya ngamal wis ngono wae. Ah wis ayo diantuni uler kambang. Semoga Bu. Nggih, Pak. Ular riyen nggih. Bece thank you.
harus dipinangkani ular kambang wis. Cangkem Pak dipalarake nggih Bu nggih. Pamundutan saking Bapak Sutiyono. Ki mbokku ngono Dul. Ki mau wonten pamundutan tumateng sesepuh dalah bini sepuh yang tak selenggah ngersaken 8-10 nggih Pakde nggih. Oke, 8-10 tayub meleh Bu. Ya diaturi tayuban sawetara. Dan bute perai mas sesok minggu wis tau semoga dipun aturi 8-10 jaran dar Thank you.
matur sembah nuwun wis dipinangkani tayub 810 jaran dor pamundutane para pepundhen ingkang taksil enggang dalu punika matur sembah nuwun nggih bapa-bapa dalah mbah-mbah sedaya taksil nenggani wonten ing pagelaran Waringin Purwo dalu punika. Alek mau adoh-adoh saka bundo ing resake apa jane? Lagumu apa? Safira lagunya apa Safira? Oh, kamu bisa toh? Kartonyono medot janji. Waduh, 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 rasida dadi mantune Busri kok ngono. Wis, nasibmu lak-lak. Kowe angger aworo Mas Teguh kuwi suwe-suwe ketularan ngelmune. Kuwi ngelmune wong kuwi kuwi biyen ning Solo kuwi wis kaya ngopo. Ah, kandhani ngono kuwi ya, Truk. Ah, tak buka ning kene kok piye? Pati uripmu ya ada di tanganku lho. Aja, aja. Yang berlalu biarlah berlalu. Wis saiki menikmati hidup yang baru ya, Masku ya. Mas Agung. Kertonyono medho janji, Kang. Oh iya. Solikin mendem soklin. Minangka pungkasan, aku kepengin adikku wadon Maira Safira dalam Mbak Ayu berdiri bernyanyi bernuansa dangdut. Berdiri bergoyang bernyanyi. Wes lah koyo Mas Heri. Ya dipun aturi. Mas Agung sudah ready? Oh golek ya wis laren goleki. Lagune Alek iki gugupke wong. Wis to lek lek mbok rewangi bengi tengah wengi ngluyur ana ngendi-ngendi wis muga-muga kasempatan nggonmu gandrung karo sinden ya lek. Wis tak dongake karo kanca-kanca bengi iki kowe. Aja nganti terluka. Kuwatir nek terluka kowe engko ngendhak. Ya Alek ya. Mas Alek iki saka-saka adoh saka Bondo kana lho, Truk. Iya, tekan kene. Bengi-bengi sumusul jumujuk. Wah, bareng tak waspadakake Bathara Kala kang sowan. Ora wong baguse kaya ngono e. Iya. Wis gandrung karo sinden nger bengi ngometu wis. Sampun ready gak, Kak? Oh, ilang-ilang, Lek. Lagumu kena godho apa ya kena godho ya? Lagumu apa ya, Lek? Kena godho. Oh iya. Wis men digoleki playere dhisik wis. Lagune Alek iki kok panggah nelongso wae. Ketemu? Ajeng gugup nang wong mesake. Wis lagune ndek iki biasane apa termiskin di dunia? Apa-apa lagune? Lagune ndek nang apa? Sampun. Wah, ready ya. Kena gude. Bayu bisa. Berdiri sedaya. Tiang tiga, genduk Maira, Safira dan Mbak Ayu. Semoga. Oh,
Dipinangkani pamundutmu. Ya, wancine ya saya lingcer ya, Tru. Heeh, kare sithik ditutuke le. Heeh, mergo sore mau wis tak tok-toke lek nggarap. Ya, wis, ayo nderekno bendarane kae, Tru. Ayo, Tru, ayo Kang Dereng. Thank you.
becakalan kalung usus daleweran mangan daging palempalan sarwi hamondong limpung sarwi hamondong limpung paman oh cara jula juli Jawa Timuran we ya. Ela dalah we mesti panunggalane para Pandhawa sapa kowe Gus? Wah, penenggak Pandhawa Raden Werkudarana pawongan cat katon cauk ora iki sapa ora perlu we ngerti karo jenengku. Ripalungguhan iki swargamu ana wadukku kene yen arep nguntal aku panganan mangan pisan warak selawase urip oh gaglak limpamu kaya mapan ana ing wadukmu. Wis dadi sumpahe para Pandhawa ibarate ndok sak petarangan mukti siji mukti kabeh, mati siji mati kabeh belani. Mula gandeng dulurku mapan ana ing wadukku aku susulno manjing ana ing waduk rasa kok perintah gaglak kowe ha. Thank you.
kaya suwe karang kadempel tak sawang kaya sumunar merbawani. Semara Badrana ya aku rep jajal sepiro katik dayanmu. Aku arep ketemu karo kowe yen kowe ngerti sapa sejatine aku. Lamun to kowe menungso sing pengpengan. Yen ora ngerti sapa sejatine aku ora sah tak obong karang kadempel dadi awu. Mlari palungguhan iki mali onyang pelok barang ya co. Ayo Semar Badrana ya ora endo mudhar wae ya. Salin Kartika panjer esok tumilak watono kengis kongasap tineku sumom memayu walu yang nagri raitan nanti mengrep to'i kakek ugek ugek satulito belai lai babar pisan ora nduga mono iki ana piyayi sing rawuh ana ing karang kadempel ndak sawang wis nglalu ing yuswa panjenenganmu ki sapa Kiai Semar Badrana ya nderek tepung gladi wanoh aku ki sejatine wong kliyang kabur kanginan kundang langit kemul mega ora dadah ora pernah ora duwe omah kowe takon karo aku aku jenengku Ki Teguh Ira Bengil asmamu Ki Teguh Ira Bengil nggih Kyai banjur ana wigati apa teko ana ing karang kadempel yektine waleh-waleh menapa aku krungu kabar panjenenganmu lagi nedeng bangun kahyangan aku kepengin ngepek ayam ana ing karang kadempel ndak sawang kowe gedhe pangari bawamu pendak-pendak malam jumuah para kawula kok gandeng tangane tengen supaya sujud marang ngarsaning pangeran aku kepengin sisaning uripku iki tak nggih makarti sing becik makarti sing apik mula lilanono aku tak nderek suwita ning kene iki Lurah Semar Badrana ya lajen kok tinggal rene iki njur omahmu sing nunggu sapa aku iki ora duwe omah aku wis kandha aku wong kliyang kabur kanginan ra duwe omah yai yen kok tinggal rene kayangamu sing nunggu sapa omahe ra duwe kahyangan iki karepmu piye Suralaya ke kahyangane sapa Sugata marang soreng prang udan diarom-arom ngendhanu ngawi iya Kakang Badrana ya ora perlu nganggo lulungitan lan uga nganggo pasempon aku wis bisa gerba anggonmu nedya mbangun kahyangan iki sejatine milik kamukten ulun ingkang mapan ana ing Suralaya
Yen pancen Semar kepengin yo kuwi ngrebut kamukten Suralaya, ora perlu kuwi reko-reko mbangun kahyangan, Kakang. Ndak ulungake kahyangan Suralaya ning bareng karo jebole dadane Betara Guru. Tek ngono tembungmu, Guru. Kowe iki kleru, kowe iki luput, janjane kowe iki wong pinter, kowe iki dewa sing linuwih, dewa sing waskita. Ning saiki yo ketok landhep dengkul kang dadi pamikirmu. Kowe iki kumpulmu iki karo sapa? Kowe kumpulmu karo sapa, Guru? Aku duwe niat muga pengin bangun kahyangan. Do anggap lamun to bakal jongkeng kawibawanmu. Sing kondo karo kowe ngono kuwi sapa? Waton ora selak saka batinmu yen kowe kumpul karo Narada jane apik, yen tumindakmu sasar susur kaya ngene genah kumpulmu karo Durga. Saya cetongi glotan pawarono, anginmu bakal wani karo pangas pangwasaning Batara Guru. Moro gage sawangan iki senjoto pamungkas piantil kahiwangan ingkang ngidap-ngidapi Cistri Sulaworti. Mbok menawa bengi iki minangka sejarah anyar patimu ana ngarepe Batara Guru, mergo dayane Cistri Sulaworti kang bakal ngremuk anggamu, Kakang. Ning malah kowe sing kewirangan, Guru. Cistri Sulaworti nadyan tumomo ana anggaku parandene dheweke malah lunga ora manut karo kowe. Wis saiki kowe ngajak apa? Kowe ngajak apa yen kok tutuk-tutuke anggenmu ngganggu anggene Semar terus Raharjo mbangun kahyangan? Aja takon dosana dewa kewirangan ning kene tenan ora. Petruk kantong bolong, wis sawetara suwe anggonku ngantu-antu marang tekamu. Nalika semono kowe ndak perintah syukur yen bisa mboyongi para Pandhawa teka ning karang kadempel. Ewondene ora bisa mboyong kalimasada kepiye kabul kawusanane, Petruk? Nggih, bab niki ingkang badhe kula aturaken, Pak. Sejatosipun kula sampun kelampan nderekaken para Pandhawa tindak dateng klampis ireng. Ning boten ngerti sangkan paraning bilahi yen Glanggung menika ketemu kalian Buta Cat Katon Cat Ora Prabu Punta Dewa Ndara Bima Ndara Janaka digaglak kalih buta, Pak. Sumpit sira menika. Bentuke kaya wis pai sapa.
ana menungso bentuke kaya celengan wis sapa. Iki lurah Karang Kadempel sing jenenge Semar Putranaya. Kowe sapa? Ora perlu ngerti karo jenengku Pandhawa, kurang loro jare kembar kemani anak kula Sadewa kene ndak gaglake. Kowe sapa? Ora perlu ngerti karo jenengku Nadyan orang aku ngerti karo kowe. Kowe Betara Kala to, ora salin kuwirangan kowe. Karo Kyai Semar Danyange Tanah Jawa. Mesti konangan ngerti karo wujudku. Ngerti wae gedhemu sak gunung anakan. Mongso ora ngerti karo kowe. Ora usah kakean bebangal, ndaraku ora kok lepeh. Aku melu nyemplung ning wadukmu. Ora dalah kotong neh wetengku Kyai Semar. Ora ulus yen pancen daraku ora kok ulungke bali, oh tak uncet kowe. Bocah Sukerto anak limo lanang kabeh kuwi jenenge Bocah Sukerto. Jenenge apa? Jenenge Pandhawa. Momong aku limo iku dudu Pandhawa ning Pandhawa. Yen anak limo lanang kabeh tunggal bapa karo biyung pancen Bocah Sukerto jenenge Pandhawa ning yen iki dudu Pandhawa ning Pandhawa. Bedane apa? Pandhawa ki saka tembung Pandhu lan Hawa. Prabu Pandhu karo garwane sakloron Dewi Kunti kelawan Dewi Madrim. Batik Madrim, Dewi Madrim. Rumaos kula Batik Madrim. Nurunaken putra Dewi Kunti cacahe telu. Prabu Puntadewa Raden Werkudara lan Raden Janaka. Dewi Madrim nurunake ya kuwi kembar Nakula lan Sadewa. Kuwi jenenge Pandhawa dudu Pandhawa. Dudu Bocah Sukerto tak jaluk balik. Ning weteng kuluwe Kyai Semar aku njaluk mangan kowe golek pangan ya kena. Ning aja ning desa kene. Lan aku meling karo kowe kala. Kowe golek mulya monggo, kowe golek sugih monggo, golek pangkat monggo, golek wareg ya monggo, ning aja nganti ancik-ancik karo batange wong liya kala. Thank you.
Semar Bondronoyo kejaba Pandhawa teka kene uga mujudake jimat Jamus Kalimasada payung agung tunggul naga lan tombak kala welang. Monggo ndak aturi nampa Kyai. Inggih matur suwun, Ndara. Tegesipun paduka dadi pengarep dadi pangarsaning negari menika ngertos dumateng sabarang menapa ingkang dipun pikajengaken para kawula. Lantaranipun kula pun Bondronoyo. Sejatosipun menika bab ingkang sampun cetha lan ngidho tanpa warna ing semune momongan kula Pandhawa lan ugi para kawula niki dolali magepokan kalian pusaka telu niki. Maknane kepiye Kyai Semar Bondronoyo? Ingkang sepisan jimat Jamus Kalimasada. Kalimasada tegese limang perkara ingkang dados tombo utawi usadane tiyang sak negari nenggih dasaring praja ingkang dumados saking rawi marang panembah jati kalian kendele rasa kamanungsan miwah welas asih. Rasa panunggal lan rasa kabangsan kawicaksanan sarta adil kang adhedhasar bener niku surasaning Kalimasada. Dene ingkang angka kalih payung agung tunggul naga niku maknane pranatan utawi undang-undang dasaring praja kanggo ngayomi kabeh para kawula sak negari sing kabeh menungso darbe hak ngrasakake urip merdika nindakake ngibadah ugi ngrembakake adat lan budaya. Angka 3 ingkang awujud tombak kara welang menika mujudaken cipta rasa lan karsa dadi pusaka kang ampung gayuh marang kaluhuran sarta dumateng kesucen. Yai Semar Bondronoyo. Inggih. Yai Semar maknane anggenmu bangun kahyangan kepiye murugake paper. Inggih kula tak matur, Ndara. Kahyangan menika yektinipun papan ingkang endah tur kebak ing kamulyan. Ugi saged dipun sebut swarga dene menungsa ngrasakake nikmating swarga ora kudu ngenteni besok yen wis mati. Nanging swarga niku bisa dirasakake dina iki uga mergo swarga niku wis mapan wonten ing anggamu dhewe-dhewe. Ning kala mangsane swarga mau malah kok rusak lan pikiran pepinginan lan nafsu sing reget. Mula ndika kabeh kudu bisa mbangun swargamu dhewe ya mbangun karo kahyawanmu dhewe. Dene bisane ngrengkuh kasuwargan pikiran kudu resik tumindak kuwi bener. Sing diarani bener kuwi uga bisa sinebut kleru-kleru bisa uga dianggep bener. Sing kari sapa sing nyawang. Dumadi saka kumpulane wong salah menika Ndara. Ripalungguhan menika kula nderek ndedonga mugi-mugi anggen kula mbangun kahyangan menika hanjok dumateng karahayon lan katentreman. Mboten namung tentreming karang kadempel lan ngamarta mugi anyrambai tentreming keluarga ageng bapa ngateman dalah ibu juwati lan ugi dalah temanten sakarone kanthi tumuruning wahyuning katentreman mugi tansah tentrem raharja nir ing sambikala. Dene kula Semar ingkang ngayahi wajib ngrumaosi kathah ing reh kalepatanipun mila nyuwun gunging samudra pangarsami. Allahumma fiqil aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.